Dina ana bulan kudu ana bintang. Lah ki ana datang bulan ora ana datang bintang. Sampeyan kae contoh jane iso apa ora? Iki sing dimaksud dudu perkara wong garap sari ya, Nyuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Petro. Sehat nggih. Alhamdulillah pangestunipun. Lunas. Piye, Mas? Dibayar kontan karo BKN PDI Perjuangan. Luar biasa. Wah, nggih niku jenenge tanggung jawab. Ora usah perlu kowar-kowar neng medsos, ora usah perlu adu argumen neng media sosial. Betul. Tapi dengan nanggap iki wis hebat luar biasa. Tepuk tangan untuk BKN PDI Perjuangan. Tenan nek perkara nanggap wayang BKN kuwi ora perhitungan duit kuwi nomor 6. Lho. Lah 1 nganti 5 Pancasila tetep Oh, iya. Cah cerdas ae. Ngomong-ngomong nuwun sewu lho, Mas. Ngrembug masalah budaya. Leres. Budi kuwi polah, daya kuwi kekuatan, daya lan polah kekuatan ing cipta rasa karsane menungso, nggih to? Termasuk salah sawijine Pancasila. Nggih. Pancasila itu adalah produk daripada budaya. Loh. Pancasila itu hebat. Tidak ada agama dimanapun yang bertentangan dengan Pancasila. Pancasila itu adalah produk dari kebudayaan, hasil cipta karsane para pendiri bangsa mbiyen. Keberagaman agama, suku bangsa, budaya, adat istiadat ing Nuswantara menika sagedipun kaiket guyub rukun lan santosa nggih mawi dasar Pancasila. Ya, wah tenan iki Mas, cocok aku. Wis cocokmu? Bengi kan BKN nanggap wayang dalam rangka acara uji coba sirkuit Mandalika sing alah kok ngawur. Iki dalam rangkane kuwi apa kuwi tegese PDI Perjuangan itu memperjuangkan budaya, berkepribadian dalam budaya. Betul. Sampeyan dalam ingkang sinuwun Pakubono ke-10 niku nate dawuh. Pripun? Rum kuncaraning bangsa dumunung aneng luhuring budaya, kebesaran kemegahan sebuah bangsa terletak dari nilai luhur budayanya. Rungokno kupingmu. Iya ya wis krungu. Bola-bola kon ngrungokno. Iki nek wong cerdas mboten saged ngeten iki. Niki gak ilmune lho, paling ora dosen. Kowe apa? Aku nek mau wiku to, Mas. Wah, mau wiku. Mau wiku sandure dewa aku. Maha wiku apa? Wes wong paling sekti dhewe aku. Ngono lho. Nanipun randok prihatin Mas Bagong. Kok prihatin? Prihatinmu berita ning gone sing lagi hot viral. Ya, tentang ono sing ngomong bahwa wayang itu haram. Lah kuwi lho nelongso Mas ning ati Mas. Lho kok nelongso? Lah nek wayang nganti haram, kamangka awake dhewe jope akeh ning wayangan. Nek sampe iki dikaramno ora dipentasno, apa merongos ning omah. PKM ning 2 tahun wis merongos apa meneh nek wayang haram. Pikiran kuwi. Lho, ora ngono Mas. Tegese mungkin mbok menawa sing dimaksud wayang haram kuwi ora kok pementasane iki ora ngono kuwi. Nek pementasan itu adalah budaya nasional yang dilindungi undang-undang. Ora mungkin iso ilang. Nggih. Kemajuan kebudayaan gak mungkin wayang ki musnah ning gone Indonesia gak mungkin kecuali nek gak enek sing nanggap. Lagi musnah. Padahal kanggo nyuwun sewu Bapak Presiden Jokowi lho dawuh tapi pidatonya bahwa kita boleh menggelar wayang 80%. Betul. Kan jane wis pas. Dadi dalang kuwi ayo gelar wayang 80%. Sing 20 lebone kotak nek iso didol. Aduh ya Allah Gusti, pengertiane ora ngono celuk. Pengertiane iki lho ora ngono kuwi kok 80% wayang digelar terus sing 20 ning ndi? Ning kotak nek iso didol Mas. Itu lumayan loh. 80% itu artinya penontonnya itu loh. Nggih toh Mas? Yang hadir di lokasi. Yang hadir di lokasi itu 80%.
Oh, ya nek ngono ya masuk nek ngono. 80%. Lah iya. Wah, iki orang gelar wayang kok wayange digelar lho, Mas. Sing dimaksud gelar wayang ora kok gelar digelar kaya kloso karpet. Gelar ki pertunjukan wayang itu loh, pentas wayang itu loh namanya pergelaran. Goblok ora umum. Lah aku pinter ada di ngeblong kok kowe. Lho, ora lho ngeblong iki sok-sok cerdas lho. Ngeblong kaya sampean mau bayarane nomor 6 sing 1 nganti 5 Pancasila. Kuwi kecerdasan. Cerdas kowe. Ngono ku nyonto kok lho. Ora gawe dhewe. Ya aja ngaku nang kene. Nggih, mboten cerdas kok cerdas kok. Oh siji meneh ki awake dhewe nuwun sewu lho anu Pak Petruk. Nggih. Sebagai warga negara yang baik, awake dhewe sebagai insan seni, insan yang berbudaya, itu jangan sampai terprovokasi dengan orang-orang yang tidak bertanggung jawab yang mau membenturkan antara agama dan budaya. Betul. Oh no, harus dengan bijak, harus dengan kepala dingin dalam memutuskan sesuatu. Masalahnya antarane budaya karo agama itu kudu mlaku bareng, Mas. Aja nganti dibentur nih. Lho, kuwi nek budaya tanpa agama, kuwi ibaratnya kaya wong numpak sepeda sing tanpa rem. Kebablasan. Oh, dadi nabrak-nabrak numpak sepeda ngger tanpa rem lho, bablas nabrak-nabrak. ana sepeda sing tanpa rem ra nabrak. Apa? Sepeda torpedo, sepeda doltrap iku ora nggae rem pedale mek diwalik mengguri niku wis mandeg dhewe sepedane. Omonganmu ini tidak mengandung pendidikan moral Pancasila gitu. Waduh. Malah tekan PMP barang. Kowe iki kadang-kadang perlu butuh penerjemah Mas kadang-kadang. Jadi budaya tanpa agama ki ibaratnya wong mlaku ing wayah wengi sing tanpa obor, tanpa colok utawa tanpa lampu. Kuwi lho, rungokno kupingmu. Lah nek padang bulan iki ra perlu gawe obor. Kowe ngerti ora padang bulan padange kaya rena. Wis padang bulan tok wis penting ora usah colok lintang sambung obor, wis padang Mas kuwi. Mesti tekan nggon. Ora dadak rambatan pundak bareng. Ora usah. Padang bulan iki padange kaya rena. Nuwun sewu Mas Cahyo niki nek gak iso jelasne harga diriku iso jatuh aku kingko. Ngene lho Mas, tegese iki wong nek budaya sing tanpa agama, ya toh. Kuwi ibarate wong mlaku sing ora ngerti tujuan, ora ngerti arah, ora ngerti aku ki arep ning ndi to, arep ning ndi to, ora paham situasi. Gawe GPS. Mesti tekan nggon. Nek gak GPS ya WA. WA ya apa? Warta angkasa. Jadi kaya kae sepi angin ngono kae. Sampean anu ngewangi jelas nih Mas, nyuwun tulung Mas. Niki rada angel nek dijak rembugan. Ngeten lho, para pinter lak sampun paring dawuh. Lah. Hidup dengan agama akan terarah. Betul. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah. Hidup tanpa seni bagaikan bulan tak berbintang. Dadi bener kaya Cak Yuda mau. Bulan tak berbintang. Lengan. Dadi nek ana bulan kudu ana Bintang. Lah ki ana datang bulan ora ana datang bintang. Tuh. Sampeyan kae contoh jane iso apa ora? Iki sing dimaksud dudu perkara wong garap sari ya, Nyuk. Ning keindahan yang ada di langit ketika bulan itu tampil akan lebih indah kalau direnggo dengan indahnya lintang-lintang di langit. Lah, ngono kuwi. paham ora kowe? Mun tak mantuki lho paham apa ora? Cah kene kok padakne. Apa Mas? Lho kok iso. Wis sing gampang wae, sampean mak wis dahar ning mburi to. Wah, jan. Nah, Bukesi nek. Nah, ngene sing jenenge wong mangan kuwi yen tanpa budaya bagaikan masakan tanpa garam. Lah kan ana masako. Niku sami mawon, sami asine pas Bagong. Ngeten mawon lho. Niki ampane anu tukang son lungguhe teng pundi? Mriko. Nuwun sewu enten kabel lecet napa mboten? Bagi apa? Kuwi nyetrum lambemu lho. Omongan kok mesti ngono kuwi lho, iki kok iso. Nek kaya contoh iku sing kena dicerna mudah. Semono uga budaya nek tanpa agama tanpa budaya diwalik, kuwi ya kaku. Nggih to Mas? Enggak iso luwes, enggak iso lemes, kaku. Mula Indonesia niku anggere lomba adzan, gitu, mesti nomor 1. Nah, mergo nggunakake kabudayaan, nggunakake seni kuwi mau. Dicengkok. Ora kok lobor. Ora enek ngono kuwi, kaku. Kudu enek senine. Kudu anu nggih nek napa-napa kudu gawe seni. Seni. Kudu ben luwes, ben lemes, ra kaku. Ya sesuk aku nek nyeneni anakku ya tak sewenane gawe seni.
Piye lah nyeneni gawe seni lho. Aku wis kondo. Cimarake ciloko kata nggih. Wah, apik mesti. Langsung disawer bojoku mesti. Angel omong-omongan kalih niki masalahe anu napa niku SDM Mas. Levelnya wis beda. Sumber daya manusia, skillnya nggak nutut antara skill kiwa kali skill tengen niku. Lah iki malah koclok kuwi. Sikil iki kaya. Lah iya mulai Skill iki kemampuan ora. kemampuan kowe kuwi. Wong kok iso apa meneh nek nggone budaya. Nek para mbah-mbah, para leluhur biyen-biyen iki mesti kaya budaya wayang. Wayang ki mesti disanepake. Ana sing ngarani wayang ki wajibe sembahyang. Ringgit kuwi Sunan Giri sing nganggit. Lho, wong biyen ki hebat-hebat lho Mas CB. Dalang ngudal piwulang. Dalang ngomong modal piwulang. Kok ngomong perkara Sunan, kuwi ngerti nggonku iki ning ndi to? Panggonku daerah ndi? Awakmu Tuban to. Tuban. Wong jenenge wae Andi TB. Dagelane Yuda, Yurahayuda Widodo. TB telek bebek. Lho iki kan Bolak-balik sik kleru. TB kuwi Tampan banget. lah halah rupamu kaya knalpot sumber kencana kok tampan banget. Aku ngerti nek awakmu saka Tuban. Tuban kuwi kenapa kok plate S? Kuwi mergo ning kono makame Sunan. Oh. Lagi ngerti iki aku. Oh, dadi ana sejarahe ana runtute ya. Gawe plat nomor ku ora sembarangan, Mas. Tuban plate S sebab Ning kono ana makame Sunan. lah Surabaya kayak kok L. Lah kan cegak laut. Tanjung Perak tepi Tepi laut. laut siapa suka Boleh ikut. Surabaya mulane L. Lah Solo Karanganyar kok AD. Akeh dalang. Hah? Akeh dalang. Mane ade Solo Karanganyar ku akeh dalang kuwi. Mulane AD. Akeh dalang. Oh ya masuk. Ana paguyupane Sukapadu kuwi ya mergo Halah Sukapadu. Ngawur ae kok Pada Sukapadu suka. lho. pada suka. Awut Sukapadu. Pada suka. Kowe lek ora ngerti takono sik. Ora ngerti takon kok Sukapadu. Lah ya aku Tuban lho ora ngerti. Paguyuban dalang Surakarta kuwi sing disingkat Sapaduka. Kuwi apa to Malah ya? diurak-arik ya. Omahmu iku ngawi ora ngerti Solo kowe, ora ngerti. Lah ya. Ade akeh dalang. Lah Jakarta kok B. Banjir, Mas. Ngerti apa ora berita Oh wingi? iya. Masuk akal Mas iki. Ngawur tapi masuk akal. Lah saiki sitok pertanyaanku. Kowe roh Ponorogo nggone sapa ki? Umi. Nggone Umi. Kae nyapoke plate kok AE. Lah kono daerah Reok, Mas. Lah kok daerah Riok AE? Lah nek senggak piye? AE. Oh, iya. Ora tau kok DK. Nek DK kuwi dalang kangko. Oh, awur ra pokoke. Kuwi ngawut lek plat nomor DK ki Bali kok. Bali, Oke, DK. daerah Kecak. Bali. Oh, daerah Tari Kecak. Ya rada masuk akal, Mas. Rada masuk Oh akal. iya bener. Rada Oh, masuk akal. Golekno sing angel, Mas. Semarang kok H. Lah, Kono ya ana apa nuwun sewu. Kae iki ibu kota provinsi Jawa Tengah. Jawa H. Tengah, Semarang kok ha. Karena di Semarang ada jembatan Harapan sebagai duplikat dari Taman Mini Indonesia Indah. Dolan teng mriko ben ngerti Taman Mini Indonesia Indah niku duplikate tenggene jembatan Harapan Semarang. Ya manut keahliane dhewe-dhewe. Ya bener. Heeh. Nek dadi seniman ya seniman sing apik, Heeh. petani ya petani sing apik, Ya pejabat ya sing jujur. Nah, bener. Mula jaman bocah sik sekolah ngono ning SD apa piye menika nadyanto ora kudu dadi polisi tentara. Ning mesti diajari piye to carane baris berbaris. Niku kangge numbuhke rasa patriotisme. Niku. Betul. PBB iki. Apa kuwi? Pelatihan baris-baris. Oh iya. Gitu. Baris berbaris. Sik kelingan murah. Ayo. Apa? Baris berbaris. Sing pundi niku? Hah? Kok sing pundi pundi? piye to? Jenenge awake dhewe dadi cah sekolah, ben dina Senin kon upacara disiapne karo komandan klepon. Peleton. Upacara di sekolah kok sing nyiapno komandan peleton. Inspektur upacara kuwi lho. Nah. Oh, ya saya apal jenenge baris berbaris kuwi sebagai sikap ben awake dhewe iki menjadi lebih disiplin. Betul. Iso ora kowe? Yo iso Mas.
Lho. Nggih, pripun? Aja bingung. Piye? Lho Mas coyoke enak. Sogrok. Langsung. Wong kok iso Lho, apa? Aduh. Alah, aduh ngene kok iso jare ngerti baris berbaris kowe. Kata-katamu ora usah dirungokne. Kata-katamu piye? Nyiapne yo. Sogrok. Enak. Lah ya aku mau piye? Kowe lho. Ora ngono tapi sogrok. Penak. Kok iso sogrok lho. Siap gerak kok iso sogrok. Oh ya sogrok siap gerak. Wong kok iso mulane sinau sing pinter, sekolah sing pinter, ilmu pengetahuan umum itu penting sebagai dasar awak dhewe seniman kuwi aja mung kowe iso ndagel tapi kowe pengetahuan umum kudu menguasai. Lah kok nyak aku. Kowe kok nyak pengetahuan umum nyak aku, Lah kok iso kaya pinter-pinter kowe. Nyuwun sewu ki lulusanmu apa? Lah aku ya nuwun sewu aku ya ora sombong ya SMA to, Mas. Nek Mas Jaya napa? LLS 2. Oh, S2 SMA. Lah kowe apa? Lho. Sanyi sore iki. Apa? Yo SD lah wis lelekan. SD. Lu SD kok sombong lho kowe. Saiki tak takoni kowe. Apa? Ngerti ilmu perkewanan. Lho ya paling tidak sedikit banyak mengetahui ta aku ilmu kuwi biologi. Kowe ngerti kewan? Paham? Kewan sing buntute 5 apa? Aduh, niki ngayawara Mas niki. Ngayawara kowe. Apa? Ning donya ki gak enek kewan buntute 5. Gusti Allah nyiptakno kewan iki buntut mung siji, paling pol loro kuwi ae ngepang cabang. Kuwi wong bodho ora tau sinau kaya ngono kuwi. Kok iso? Fauna, flora dan faunamu kurang mbok kuasai. Ora enek kewan buntute 5. Ana Kewan apa sing buntute 5? wedhus. Lah kok iso wedhus? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane, Telu, buntute. 5. Sik. Kowe to sinau. Biologi. Seribu mimpi ya didol. Tak takoni saiki. Kewan apa sing buntute 3? Kewan iki. Ora enek ya Boten nan. enten. Enek. Napa? Kethek. Lho kok sakit? Kethek nomere tugel pira? 23. Nah, kepalane Loro, bunte 3. 3 kethek. Wah, padha. Padha pengepul karo aku tibane. Ah, 23 mau apa 23? Ah, 35 apa? wedhus. 32. Telure ula. 47, Papat itu ya banji, Mas. 02. Bekecot, 21. BGG. Waduh. Bagong. Apal kowe iki. Lah iki kancaku lho. Kancaku, Mas. Kuwi pekat penyakit masyarakat. Nah, salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Betul. Harus dijauhi. Ngerti. Masa? Pas sampe aku ngomong ngene iki terus aku terus apa aku sumpah Mas, pas aku ngomong ngene ning aku jenenge tombok togel ora tau. Alah paling arek banyol, aku titip. Lha kudune menggo lek Wong wis dibedhek ngono. ngerti kabeh wis paham iki paling aku ora tau tombok nomor ora tau tuku togel terus lha apa aku titip. Alah paling ngono paling. Sorry, aku tombok ora tau titip ya ora tau to. Lah kok iso? Lah aku kira pengepule karo iki to. Nggih. Leres nggih. Sing nembang sinden kok Tulungagung. Nah Sinten? niku. Sinten menika? Mbak Nimas Oh, Ayu Winong. Winong. Nawangse. Winong. Nggih. Anu jumeneng napa? Yo no berdiri no. Aturan Oh, iya, jumeneng iya. nggih nggih. Apik. Nggih. Pakaiane apik kabeh. Ora ket wis nek ning cekel Madangkara iku rumah saku Lah apa-apa piye meneh wong arep wis tak omongne nek Madangkara ki tolok ukur lho kok iso apa meneh lurahe sinden iki Bu Kesi. wo. Ampun nyuwun sewu kebayak niki rego 500.000, tapi kalau sudah di tangan Bu Kesi disiap menjadi rego 500 lawe. Kalau kacake kok sithik men ya 1.700.000 apa 2.5 juta Selawe sik. gawe kacake kok Sik sithik. golek pasaran ya sithik-sithik sik. Ya. Nuwun pangapunten boten ngirangi Subasita lan Trapsila pareng badhe nderek pitepangan mbok bilih piyayi mriki mboten pirsa sinten to asmanipun panjenengan badhe pitepangan. Asmanipun sinten, Dek? Nggih, sugeng dalu Cak Yuda. Nggih. Dipun tepangaken sedaya mawon kula Winong. Winong. Winong degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangkluk nang pinggir kali sapa wong ora pengen ngethok.
lencir kuning merak ati sapa wengi sing ra pengen nyipok. Asik. Infone Mas, infone Mas. Yo iki cewek sat yo winong iki Mas. Aku jek cilik lho. Winong iki umpama ibarat sepeda motor. Iki ndak ibaratake kaya Yamaha. Apa kuwi Mas? Yang mau harap antri Yamaha. Mergo ayu. Ayu. Umi Kasun. Umi kuwi nek cara sepeda motor tak ibaratake kaya Supra. Apa Mas? Suka perawannya saja. Oh iya nek duwe bojo ya diseneni wong. Diloncati bukesi aja. Bukesi aja. Iki bir kita ki nek cara sepeda motor. Bir kita. Honda. Apa Mas? Hobinya nongkrongin duda. Ayo piye kelakuane Kelakuane sing kaya Joko kelakuanmu nduk senengane duda-duda. Mas Joy kurang apa to? Mas Joy kurang apa? Nek iki Mas Tibi apa iki? Niki sinten asmanipun? Mbak Lia. Mbak Lia niki. Lia cara sepeda motor apa Mas Tibi coba? Sing terbaru. Apa kuwi? Nmax. Kok iso Nmax? Anggere nak terus mekeh-mekeh. Lah, nek Lia wis dene ingkang pungkasan niki. Sapa melu-melu? Mas ya ora iso. Padha pengepule salaman lho ora iso. Padha pengepule. Nggih. Niki diaturi menapa, Mas? Nggih kalau wau rengu. Rengu niki damel bawon apa langsung? Nggih, dipun bawani. Mangke jenengan sing mengapresiasi. Kowe sing mengapresiasi karo aku. Ah, ngono. Coba nduk aku pengen. Suaramu sithik, Mbak. Rukun. Dudu. Tak idoni mlonyoh. Kowe aja kemeruh to. Tak idoni mlonyoh. Aku selak pengen bowo. Bawane apa, Nang? Bawane? Sinom Grandel, Pak. Wah, iya. Nggih. Pas. Si keparat murang to. Lah. Kowe menengose sinden arep bocah tantang-tantangan. Kula mangke bowo lho nggih. Iya ning ana nggone. Engko selanono iki lho. Iya. Pokoke penting aku kok bowo. Sela-selane selo engko seselono, Mas. Selasa. Iya. Menang iki lho iki. Yo, lali aku. Aku sineni kene mosok yo omong koyo. Aku sing kuasa tak Aku ya latah men to. Winong. Iya. Sampeyan kok baraku. Iya. Antri Mas, antri. Ketularan. Oke, maaf. Mane to sering karaoke bener royo-royo ngene iki. Iya. Meneng. Oh bener toh? Bener. Oh tak kira lek suaramu iki wis asli. Oh asli ya. Ya ampun Mami. Mami. Oh, jebel kaya ngono. Oh, kamu ketahuan. Ora kaya. Waduh. Wingi. Jagat Dewa Bathara wasisaning bumi kanyata kowe swaramu endahing kaya ngono diajeng. Ya apik dadi toprak. Ya parku iki tok. Tenan kok coba ganggu to. Coba terusno diajeng.
karo ngomong kowe karo ngomong. Kaya toprak. Bowo. Ora. Iki ora rampung kok bawa. Ketoprak, cara ketoprak wae rayunan mlakune ya jarik sing kene disingkapno ngene. Ya ya ta. Dodo buka mlakune. Wah, kaya Pak Bojo sewok ya. Sewok. Nah, agawe citeng ora lehmu nekem ki lho keduren iki lho. Ngene lho disingkap ngene lho kok mbok tekem. Kedawan jarekku. Mlaku dodo buka. Bokong rada ngedet mlaku Mas. Rol. Ayo diajeng winong katesanipun Kakang diajeng. Inggih Kakang Mas. Kok jenengan kaya bebek Kang Mas mlampahipun? Apa? Kok kaya bebek? Giliran kula bawa. Urung lho ditakoki kaya bebek. Kaya bebek. Sing gagah tegese mlakune sing gagah ngono lho. Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana 5, ing bumi ora ana 1. Ya mung kowe wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya mung kowe diajeng. Alah, kenapa guyu barang lho. Aja suwe-suwe to mambu. Lho kok ora melo ketokne lho kok protes. Aku sing ngetokne ra piye-piye kae. Kowe ya ora pengalaman, mambu to? Nggih. Dinget. Malah kaya jangan Oh, ae. jangan. Mboten kados Iki lho Mas TB. Upama kowe kelakon dadi garwaku, kowe bakal nyuwun apa diajeng? ora bakal kelakon soalnya aku emoh. Moh, Etoke gelem to Oh nggih, nggih. sedina wae. Sorry. Tulung suwengi wae kowe ladeno aku. Yen ana tembangke cinta satu malam diajeng. Waduh. Sedina iki dadi bojoku, sesuk awake dipisah ra apa-apa. Lah kok Apa mau panjalukmu bakal tak turuti? Kowe aja sumelang. Yen to kowe kelakon dhaup karo aku, kowe ora perlu sumelang. Awet aku salah sawijining narendra kang sugih, bondo sugih, bandu kowe nyuwun apa bakal tak turuti awet kowe ora ndelok mudri lintak rembulan kang tak bisa pinangkani saka pundi. Udah apa? Sik to iki omong. Mosok nek wong ngomong kok kentekan ambekan iki lho. Ketoprak yangil mangsamu. Omongane iki lho alon-alon lho, balenono to njajal alon-alon lho. Saka kono tang. Hah. Yai Diajeng garwanipun. Yayi Winong garwanipun Kakang. Nah, alon-alon. injih Kang Mas. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku. Ora ana ya mung kowe dia. Lah, glapi. Ya ngono. Iya kuwi. Wah, Napa nggih Kang Mas? Sineksen jagat lan langit aku ora bakal ngapusi apa kang wis tak ucapke marang siramu. Yen to kowe gelem dadi karo aku, kowe aja sumelang. Kowe njaluk apa bakal tak turuti awit Kakang Srajo dengan nalendra kang sugih, bondo sugih. Ganti bang picih aja bakal tak ubek-ubek karo kowe. Aja kok kowe jangan. Upama besok ketemu. Aja kak koyo mengkolo. Gusti, ngapura wong kok iso enek ta wong ngomong kok kentekan abab ya enek ta. Wah, Isa ora kowe? Ngene lho tak contoni. Nih, ngeten lho. kowe iso ora? Blok ora umum. Yayi garwanipun Kakang wong manis ki tarik napas. Ora mungkin kentekan. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton uranjun mudune lintang lan rembulan. Oh, ana spasine. Spasi kanggo tarik napas. Mandura. Mundura kok mandura. Ha, Taslim, lho, taslim. ngawur rek. Taslim. Aku karo taslim mireng aku. Taslim. Ayo B, tarik napas. Taslim. Ora winong. Iya iki garwanipun Kakang. Ki tarik napas. Ing ana
Apa panjelukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan remblan. Napas. Tarik napas. Waduh. Iki apik, iki apik. Kaya ketoprak. Iki toprak percontohan. Wis kaya Ora ngerti anggur. lakon iki meso jenar aku dadi pangisingan ing kene aku. Pasing-singan kok pangisingan ngisingi ndasmu. Iku lho. Ayo. Ayo. Alah. Omong sik lagi tarik Lagi napas. tarik napas. Kok kentekan Omong Mas sik. Cendul kok kendane. Sewodok delosar engko. Kulo kentek aneh aku tak tarik. Ngomong sik. Diajeng Winong garwanipun Kakang Diajeng. Tarik. Lah. Ngono kan ya mening to. Mau. Ora paham iki. Upama kowe Kae lo matane kok. upama kowe tresna karo aku kowe bakal nyuwun apa Diajeng? Tarik. Ing donya ora ana papat, ing bumi ora ana siji ya kowe wanita sing tak tresnani. Awet apa to? Tresnaku arep kowe iku tak ibaratke labut iso Kanjeng Ibu. Menapa panjenengan boten panjenengan nggih boten putra panjenengan. Tarik. Kanjeng Panjenengan Wisnu. Menika dadi ojo nganti Tarik. Tidak muka kaya ngono iku apa kalih. Jane aku ketoprak asma lho piye to. Bola-bola kon torak tarik lho. Lah aku kentekan abab. Terus no. Enduk. Iya, tarik nang. Tarik. Tarik sik nang. Seneng nyawang sirahmu gitu. Sampean tuku nggo ketak-ketakan. Wes ana taslim kuwi. Atiku Tarik. Ora, ngono wis iso. Iya lho mesti kentekan. ginawe Gong. dereng Oh iya, aku sak pengen bawa ya. Ngengkel. suwit no si katan terowongan udan krimis Temah kunjang. Lah. Ora kuwi. dadi orangmu udan tangis keloyongan Sing nembang Mbak Winong, sing mbeksa Cak Yuda karo Cak TB. Oke, siap. Mangga. sejak ikatan rengu enten baktiku dene sampun dangu dikokok manten sakniki jebiten apa pancen sampun
karya Bapak Wangsa Subagyo Tulungagung. Nggih. Lunas wis dipinangkani. Heeh. Awas. Hei. Ono lho. Ya lumayan lah cara dadi anakan bebek ya wis patut lah. Patut lah dadi meri ya wis apik. Iki malah Umi wis manut karo sampean to Mas TB. Nggih. Ya jer Basuki mawa biya, gandeng sampean wis dinut. Piye Apa, Pak carane Sutri? ngono? Oh iya. Oh dudono HP-ne anyar ya. Mamerno HP. Nggih. Nah, ini kabar gembira untuk kita semuanya. Napa Apakah itu? Napa tanggapan meleh? Oh, sik sabar Berarti wong dhisik jenenge kabar. lho. Ketoke ditanggap. Urung kok kowe mlayu rene iki Kabar lho. gembira kalau orang ngono kuwi wis langsung ndang moro. Kuwi ngono ledang ketoprak kuwi. Jangan gembira, jangan gembira. Kabar jangan. Saksikan, saksikan. Apa? Dari Mbak Puan Maharani. Iki wis Ngersakake lagu Gugur Gunung. Wah. Dengan tali asih 5 juta rupiah. Yes. Kowe kok melok yes iki nyapa? Untuk sinden dan pengrawit dan pelawak nanti cari sendiri. Oh, alah ya gak sida yes. Saking Pak Arya Bima. Mbak Puan tadi sudah menyawer untuk sinden 5 juta, pelawak cari sendiri. Oh ya padha wae. Oh ya padha ae iki lho. Ibu Hajah Megawati, Ibu Mega. Ketua Umum. Iya, Ibu Ketua Umum. Terima kasih Mas Cayokun tadi atas pagelaran wayang bersama BKN Pusat PDI Perjuangan. Kalau iki 5 juta gugur gunung dari Mbak Puan. Nah, terus iki sampingnya, wow iki Pak Arya Bima. Iya. Pak Arya Bima gimana sih masa pelawak kok nggak dikasih? Kasihan itu Pak. Coba suruh cari sendiri. Ora WA kok akeh men lho kaya wong ngomong biasa to. WA kaya wong ngomong. Oh, tak buka ya itu Pak. Apa wi macane? Dalang. Oh, iya. Apa kok iya iya iya. Ono walang berpedit. Apa wi? Dalange medit. Matur suwun atas pantunipun Bu Mega. Mega sapa? Bu Mega sapa? Megaloman. Ono presiden nitih Mercedes Benz. Napa niku? Ya Ben. Suingkat. Apa nah? WA anyar. Lho. Kuwi dudu HP ya. HP disileh medite ra umum. Sileh HP nggo banyol ra entuk. Banyak. Siapa? Siapa nih? Oh, Siapa tak? Rano Karno. Oh, Pak Rano Karno. Pak Rano. Loh, Pak Rano Karno. Sopo iki? Pak Rano Karno. Jakarta, Sidol. Lho, iki PDI to? Lho iya tuh wakil ketua sekretaris BKN. Lho, lha merong tak simpen nih. Lho, urung mbak simpen? Urung. Oh, berarti ya duduk berarti. Duduk. Liyane iki lho. Niki. Tari salsa di dalam bis. Oh ya. Apa kuwi? Maaf pulsa Anda habis. Kiri. Matur nuwun dumateng Ibu Puan Maharani Sembah nuwun Mbak Puan. Talyasih dumateng seniman. Nggih. Nuwun. Kowe iki nyapa kok terus nglokro iki lho. Kowe iki nyapa? Nyapa? Lho, Mbak menawa saya susulan ke Mbak Puan. Tak anteni. Ugi saking dealer mobil paring dana rasa dana tresna dumateng seniman. Wah ana gambare mobil saka dealer. Pundi gambare? Ndi? Iki lho mripate iki. Gambare Pundi boten Gambar enten? mobil iki lho. Boten enten ngoten lho. Enak ora? Boten enten. Menggok berarti. Alah.
mobile menggok. Mobil yayakan dealer kok mlebu ning HP. Kwalik lho, kwalik. Enteni mobil liwat iki lho kantenane. Wong ning kene. Posok ora liwat perapatan. Monggo niki anu Umi Hawifah niki pun kondang riyen nama Umi melejit karena nembang podang kuning. Wah. Janjane ya bocah iki aja kerep-kerep nembang kuwi ndak. Bosenmu ternyata ana sing kangen, gandeng ana piyai sing kangen, mula ya diaturake. Alena ciri wanci lelewa ginawa mati. Sarmeja ana ulane. Aja gelo kuwi mergo dadi carane. Betul. Yo Mi. Mi sapa? Nadyan wujud temong peksi. WA kok sapa ora ono sinyalmu? Mas, WA saking sinten? Ora enek sing WA. Panggere nek wong WA mbok takokne lho sapa? Mbok kula kok sing WA lali ra diwoco. Menyek ngene. Nduk. Kewite lining branta. Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng adik-adik mahasiswa khususnya jurusan pedalangan isi Surakarta. Nah, dadi ya sosok yang mempelajari strategi babakan goro-goro ki angel. Nggih. Lan piye carane pelawak hadir di dunia virtual tanpa penonton. Ngono ku ya angel. Angel. Kaya sampean kuwi. Sampeyan rasa nyuntuk aku, Mas. Ora tau iso guyokno wong aku lek virtual. Iki mau mergo aku golek penonton bayaran tak klumpukne. Endi? Mau. Sapa? Ora iso guyu to. Koyo rekaman kaset kok. Lah iki iso dadi penonton bayaran sinabuh iki iso. Bayar ana, lak gelem guyu. Dang. Yo, HJB kabeh niki. Apa JB? Harjo badok kabeh niki. Yo apa-apa doyan niki pokoke. Kecuali Mas Budel kita gak serius. Sapa? Mas Budel tiba. Budel doyi api-api jadi ya. Yo. Alus manis nangsa make Podang kuning menika karyanipun Ki Dalang Darno Swargi. Wah, sampun Swargi nggih. Nggih, Mas Darno saking Sidowayah Kedung Dawa Kedunggalar Ngawi. Ngawi, wah nggih. Mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Nggih. Karyanipun tasih kathah ingkang tresnani. Wasa wenggan kung No. golek isi podang Jenar niku napa Mas Bagong? Nun, Kok golek isi podang jenar niki lho. jenar niku kuning. Kok saged kuning. Kuning nggih. Jenar iki kuning wis dijelasne ngono Kok iso entuk saka kuning lho Mas. Kok jenar. Lho niku basa Kawi no. Basa Kawi blok. Nggih. Wah, ngel njak omong jan. Kawi. Roh Kawi ora? Dadi lek jenar iku kuning. Kuning. Iya, Roh Kawi. ngerti. Endi? Gunung. Duh. Gunung Kawi. Basa Kawi. Berarti kan gunung kuning ya. Mas Lim besok ning gone Sunan Jenar ya. Iya, kelebut di sana. Sowan ki Sunan Jenar. Lah ngene karo ikian ya to. Nek sing ngisor gak kuat kan gawe iki ya to.
Apane lho? Pikirane iki lho. Berpikir kayak komputer. Nduk. Nduk. Aja ngrungokne gurem ceceker. Betul. Iba bunga jengkoke mau. Iba bunga ing ya Dek. Iya ta. Aku nyantolan gitu. Jane pinter aku. Enggak kan dikeplaki Yudo dadi goblok. Ngono dikeplaki kaya gelem ae. Kebet. Maksudnya tak keplak. Jur ketokno anu e. Jur ketokno. Tuban kok lele jur korek. Jadi pinter asli kok asline, Pak. Heeh. Jare kepala berapi. Iya. Aku wis ora. Saiki tapi aku ora sakti neh. Akan bakal plaki lho more itu. Ora tuban kok lele ra. Enggak, aku pindah ngawi ya. Nyanding bisa Yo, diaturake sak tembange wisan. Umi Hafifah. Mangga. esuk awan ning omah wis
Oke, terima kasih.